Selamat datang di channel Thoyyib Hanaza. Mi. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Cempene sikile ceklek lur. Ate ditambani. Oke, delok terus ya. Perhatikan nih. Teman-teman, kaki yang belakang ya, kelihatannya normal, tetapi ya kecepit ini mau ukli ya, kudu diobati. Piye cara ngobati? Ayo didelok opae bahan-bahane, ceki brot. Bahan-bahane ya iki serai, kulit kayu randu, iki serai, terus kain ini gunanya genali, saurungnya di gae. Terus digepui. Napa kok sere? Dadi sikile iku ben anget. Sikile cepene ben anget. Yes, mari ini. Diratakne. Ya, wis. Ya, iki arek tuwae. Kelaran iki jelas wis. Pecicitane yo nunggu iki. Di pijet-pijet. Cek roto, dadine engko belung-belungnya benoto terus dileboni iki kulit kayu randu loro rupane iki kalem-kalem cuci ceri ben anget, tujuannya ben anget. Marono ditali. Rasa rapet-rapet. Penting ora cepot. Iki biasae nek ora obah-obah sak wulan wis. Thank you.
terima kasih sudah menonton video kami. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Subscribe sing akeh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.